siang. Apa? Anu so Umi Habibah karo Mayang. Cocok. Loro gen engko ben rata warangganane. Engko Banyuwangenane pasrahke Dita kuwi sing saka Banyuwangi. Ya. Jasa ngadeko cah anu kumbak pangpak yo gendange yo. Kumbak pangpak. Mas Parjono, terima kasih. Pak Wak Samijo BBKT, terima kasih. Uga saking Mas Ngadinu Pondok Ungu selalu monitor. Nggih, matur nuwun. Ugi Mas Yoko BBKD nderek wungon ngaturaken sungkem kunjuk Pak Eko Mugiono. Nggih, matur nuwun saking kula Pak Yoko. Purbanan cah loro. Niki dawuh napa kangge adik-adik kekalih menika tembangipun Bapak? Monggo, lagunipun senengane Pak Eko Mugiono apa Pak? Iki gen rundingan dhewe lho Kang Gareng. Klangenane Pak Eko. Heeh, iki lagune. Biasane iki sing diwen Pak Eko iki tembang kangen biasane. Tapi saiki mbok. Ya wis kuwi, Bang. Oh niku. Nggih. Ketinggalan sakniki gantos podang kuning kok. Apa iya? Jam piro? Diaturke tembang kangen sing gayeng. Cah loro. Deh. Bawani ora, Reng? Iya, bawani. Kagem bawa Mbak Umi. Sing penting jam 1 selesai. Ya. Dalem. Oh, ngujiwat. Oh, nggih. Kersane Ngujiwat. Wah, Nggih. pesen lah saiki Wis, Pak Eko Pak. kok sing halus-halus barang ya. Ngujiwat senengane anggar. Mesti biasane lek nyuwun ngujiwat mesti mak celorot 1 juta lho. Biasane. Biasane. Yen niki Dibawani sik. Monggo Mbak Umi. Umi karo Mayang. Ni Mas yo. Yo. Mas Mos tikaning Uga iki muridku utawa adikku Mas R Akbar, salam ya rawuh saking Nganjuk Pak Eko yang badhe jenengan tanggap binjang Nggih. mriki. Wis salim karo Pak Eko. Salim porong. Oh, salim sik karo nyuwun panjer. Oh. Kuwi lek Mayang persis aku kuwi. Wah iya, tegese apik ngono lho nek sinerokke. Yo. oper Mbak Mayang. Ya. Salam budaya. Mugi-mugi seniman enggal nyambut gawe kados wingi. Amin. Salam Mas Yoyo, Mbak Kesi, Mas Kangko, niki nobar wonten griya kula saking Pak Parjiono Purwodadi. Oh nggih. Kali anu terima kasih kepada Tonggo Teparo Truk. Wah, betul, betul. Karo Pak RT, RW, Pak Bayan dan Pak Lurah. Margane iki lak wis apa jenenge PPKM Mikro. Betul. Nah, kuwi. Lan terima kasih kepada Satpol PP dan Pak Kapolsek serta jajarannya yang telah memberikan kelonggaran untuk Bagong nyambut gawe nang omah. Nah, betul.
maknane mikro sak kabeh wis dipasrahke marang bapak-bapak RT karo RW munggahe nganti kelurahan. Borong anggene murba pasisa lak ngono to. Betul. Lah saiki ketua Satgas ning desaku ya Pak Lurah. Iya, betul. Nek ning RT ku ketuane ya aku RT kok. Weh, kowe RT ya? RT kok pamer. Yo, RT kok sesasi ping 3 entuke. iya. Ya. Kang Mau lan uga ngaturake panuwun marang adik-adik mahasiswa khususé isi Surakarta jurusan pedalangan sing kepareng mlumpuk wonten ing Sanggar Dwija Laras mriki. Oh. Oke sing dorene, Truk. Waka, Mburi-mburi iki ya Dik Sinung ketok kok kene. Ah, jos. Nggih. oper, ayo. ngilangke rasa kang samar. Dari Genjik Semarang salam untuk Bos DG Channel. Wah, iki Sultan saking Sragen. Waduh. Naila TikTok nggih. Nah, yuk. Tresnaku sundul wiyati. Pak Bayan Kanten, matur nuwun Pak Bayan yang sampun monitor kula kalian adi kula Ki Cahya Kuntadi. Yuk, lanjutno langgame. Mujiwat. Lame ngujiwate yen anggeget lati anjinjen halise sasalah bawane lancer
Terima kasih kagem Mbak Umi Hafifah karo Mbak sapa reng? Mayang Anjarsari. Nah, Mbak Mayang ugi dumateng sedaya kru Dwija Laras sing sampun kepareng nyeng kuyung. Nadyanto sing dalang iki ya ora mung Mas Kangkok klebu kula sing ijen tanpa ruwang-suwan parandene nyeng kuyung. Wah, luar biasa ora dibedak-bedake. Klebu kru sound system nggih luar biasa Mas Kangkok. Wis elok temenanan. Lah ya matur nuwun karo Petruk kuwi disilihi mixerku bosoke ndek iki. Wah ya ora apa-apa iki perlu istirahat kuwi. Ya. Kecapean mixere. Kecapean. Lan iki bisa menjawab pertanyaan lan penyuwunan saka netizen terus. Bab apa kuwi? Oke sing do nyuwun request sok kapan Pak Kangko karo Pak Cahyo iso satu kelir berdampingan mayang bareng sing iso jawab ya mung Pak Eko Mugiono SDB. Wah nggih. Mergo ya nuwun sewu ora perkara ragate tegese persiapan proses ngene iki ya luar biasa. Oh iya. Mambengi sampean sik iso mayang gitu. Kula ambak ning omah ora mayang ning ya ning ngarep laptop piye carane nyusun adegan men iso menarik. Aku ya iso ngetokke apa kabisanku, sampeyan ingin keprigelan dan lain sebagainya ya iso ketok. Ngono ngedom adegan ki ora gampang. Oke. Terus maksudnya ora njaluk aku ora njaluk ngono kuwi. Kira njaluk ora. Ayo. Sing penting ya kuwi yen karo dulur ya nun sewu ndelalah kok karo Mas Kangko niku anu Pak Eko. Pancen rasane wis dadi siji mergo ya tunggal kulit daging. Tur ya kesuksesan salah satu dalang adalah kesuksesan bersama. Nek yen bubruk salah siji, remuk salah siji, kabeh melu ambruk. Lah niku sumpahe ngoten niku. Mula ya anane mong ki nemong ngoten niku. Ambak Mas Kangko lan pengrawite kulino garapan milenial ning nyatane tak jaluki eling-eling ya gelem. Lah ngono kuwi jenenge saling ngemong ngono kuwi. iya. Rumah saku wis do lali eling-eling pisan. Lah mula ya terus dieling-eling. Mula ya sing ngerbab kuwi ya luar biasa Mas Mahmud kuwi. Apa bingung peralihan ngen songo apa dhek sangsaya dalu. Ha ya. Wah ngiti aku kuwi Wong dulurku Rembang le ngandani, kowe rasa aneh-aneh ya. Sing penting kowe iki ngetokne kelinci ucul wis paling pol ngono jarene. Heeh, aja lames dan sebagainya ngono iki wis patut. Mergo ya sederajat sepangkat setunduk sebilik-bilik. Dalang kuwi duwe kreativitas dhewe-dhewe. Cara wong dodol kuwi duwe pasaran dhewe-dhewe. Aku sego pecel Mas Kangko soto. Sing seneng soto ya padha dahar soto, sing seneng pecel ya dahar pecel. Lak ngono to. Ah ya ngono no, sak omah kudu beda, Tru. Betul. Aku ngene, kowe ngono, bapak ngono kae. Kan wekasane sing ndamping ora bingung, aja nganti bapak karo anak, aku karo dulur terus rebutan tanggapan. Aja nganti. Aja nganti. Dulur kudu rukun. Kudu rukun. Mas sinamadan daya dinayan. Betul. Tekan sedemo anu ora tak tapuk sisan ora. Lah iya. Ayo ngaturke apa neh? Ya Mas Gareng. Anu no. Bu Kesi no, aku kangen karo ya karo Budita engko keri nggon Banyuwangenan Budita. Karo Bu Dwi, ayo sambung wanci dalu, karyane Mbah Kong. Ayo, Bu Dwi, ora mek slegrang-slegreng. Loh, kuwi tuan rumah terus, mau jane arep nyinden ki mau. Karo Bu Eko aja nyinden, jangan sampai nanti saya di sana tidak ada teman. Ning ngene ya, aku memberi apresiasi lah oleh to, Reng. Oh, aku napa ngamati cara juri utawa nonton sampean wis suwe. Ning bengi iki wayangane beda. Bareng ora disindene Budri kok kowe tok le semangat iki sebabe apa? Lah kuwi kudu ditanyakan. Kowe sing salah mripatmu lek mu nyawang terus. Kok iso? Aku iki kurang semangat ngene iki. Iya. Yo, Bude. Yo, Budwi, ayo Budwi. Nah. Ayo, gelar yo. Yo, ngadeg. Yo, iki padha-padha mantune Mbah Sukron. Adu sorot. Yo, banter-banteran entut. Ayo. Ayo. Bu.
Iki lek bawane lek wis ana to digekne Mbah Kong ta wingi. Ah, jas. Hah? Bojoku jer ngilangi lo Gong saiki. Ngopo e? Saplake di WA wong Pak anu Buduwi kok sakniki rada putih rupane. Ngilangi lo terus. Ayo ngadeg, Bu. Ya padha karo Bu Kesi kuwi. Lah ngopo? Diparingi ageman karo Bu Tatika to, diparingi kado. Dinggo ngarep kaca dipoto dikirim ning IG. Enek sing komen, "Wah kaya SMA." Wah suwenenge ra umum. Heeh. Mongko SMA iki sampun manak akeh. Karo mau ya aku dipameri karo bojoku tru. Apa? Dipameri kudung iki sing nukokne Bu Tatika, kudung sing dinggo kuwi. Wah ya, kon kaya ngono le tresna karo dulur-dulur seniman. Ayo, ayo. Dandang kula nek ora kleru Buduwi. Dia. Bojoku saya lemu ya, Tru. Heeh to. Heeh. Ya tegese ayem, sehat. Aku wis ora perkara wujude ning bobote iki kok rada tambah ngono iki. Ah iya, yo lek pancen yo ngetok-ngetoke yo dikayani karo bojo ngono kuwi. Ha iya. Lek bojo kuwi pancen tak kon anu kok prihatin kok. Ha iya, mulah saya kuru ngono kuwi. Wis ben ora usah ditanggapi. Ora usah digagas. Ngopo aku omongan karo penonton kok aku ora. Etok-etok ya ora krungu. Betul. Heeh. Coba-coba. Manipun Nyanyi was hakrami Pama turang sen hengkang hanggarwa Cak. Nun. Bojomu ya iso nembangane iki, Cak. Saged. Weh. Unek-unekke kula. Weh. Reng, bojomu ya iso nembangane iki, Reng. Monggo teruske, Bu. Nanti bojo ding iki. Jenengane kok terus gugah macan turu. Ampun ngrembug bojo, angger ngrembug bojo pucet lho. mboten lelakon adile dilampahi. Lah nggih to. Yo, Ya Bu, Bu Kesi. saking Raka Mas Sri Kuncoro Brimob kanthi dawuh sukses ya, salam buat teman semuanya, semangat nggih Mas, matur nuwun. Saking Raka Mas Kidalang Ikswan Greng, nah, luruh berkah lumantar budaya. Yen mboten lepat kata mutiara niki dicetuskan oleh adi kula nenggih Mas Wijasena Yuli Nugroho. Sing bengi iki ya ketok ya rawuh, matur nuwun. Nggih. Hayuta sambung rasa nanging wanci dalu tan ana ingkang
Senadyan mung serana piranti Yuk gambarmu baleni kaya mesok setelan lho sing mbok waca sing ndi baleni Dik rak lu gambarmu baleni Mboten cobe mboten sabareng setunggal-tunggal riyin. Mai pengen bareng iki. Padha. Kowe ora ngerti aja lek ora bareng nesu kok. Nesu e. Alah, engko sik to ngono. Masa etan kulon terus teleponan nggonamu wis urung ngono. Yo. Gambarmu Masuk. sing gedhe pangapuramu kang mas pepujanku jejantung atiku sambungku mung wanci dalu ngrubek kasaremu kelawan Kang Mas Kang Mratiti saking murah lestari aku mong bayangke remu atiku iki yen banjur ngelingi bocah telu iki pamonate sida dadi jatelu tak ganti dikapa gemati ngaturaken panuwun dumateng Mbah Sukron ingkang sampun paring modal wujudipun tembang tumrap para putra-putra lan sedaya para generasi seniman seantero Indonesia. Ya. Yuk. Mendah boya yen to sida urip lan ndika mesti bakal mulia jar Dangdutne Mas to. Putri Celestia terus bisa nyuara dika kang besana Ayo Jai Bang. Berdua, ya. Kor berdua. sing gedhe pangapuramu kang mas pepujanku jenenge atiku sampungku mung wanci dalu ngrubek kasaremu kalawan kalemu kang mas kang rati sesake mule lasane
Rama tenan sida dadi celulakan di Mentah baya Mbah Sukron Jos. Ki ana pamundhut Rojikan? Ya. Pak Dasari, Batang, Tumut, hampir sani Mas Kangko, Mas Cahyo. Nggih. Rukun selalu kalian Mas Kuntadi. Nggih, siap. Ugi saka Mas Sutowo. Nah, iki salam budaya. Salam untuk semua nggih dari New York. Minggu siang melihat sampai selesai niki Mas. Nggih. Mboten beranjak Mas niki lihat duet podo pinternya. Waduh, nggih. Kuncup Melati, nggih. Assalamualaikum waalaikumsalam. Wilujeng dalu Pak nggih, wilujeng dalu. Salam kagem kanca-kanca PWKD, DKC KPK ugi SKFC. Lan ugi sedaya komunitas sanesipun salam sedulur selawase. Nah, nggih. Pun tek. Napa lagune? Lagune Banyuwangenan Mbak Dita anu jumeneng. Ayo ayo Sak Mas Gareng dijogeti Mas. Nah. Ayo iki. Sing dereng kewaca WA-ne nyuwun pangapunten. Iya, saking okehe, Truk. Iya, harap maklum mergo ya sing diayahi akeh dalang niku nggih. Heeh, ya. Punten nggih. Banyuwangenan anu Gerajakan Banyuwangi tanpa bawa. Nah. Ayo Mas Unjak, Mas Gareng dijogeti nggih gerak imune gen naik. Oke, Pak E. Ijen niki Mbak Dita. Nggih. Mboten kalih Mbak Rini. Mboten, Mbak Rini mengke bar wayangan. Ning kula kaya entuk tombo kok sore wau klenengan krungu suarane Mbak Rini. Walah luar biasa. So ngik walah. Cocok. Ces lho suarane iki tenan Mbak Rini. Ya jaman semono asine jenengan lak tumut Madangkara terus Mas Kangko telepon kula. Mbak Rini jaluk. Ya ngono kuwi. Silit. Iya. Niki jogete niki. Oh iya no, jogete Banyuwangen kudu pitik-pitikan. Ah, kowe dadi mintine tek cek. Kuthuk. Pitik-pitikan kok minti. Nyosor ngono apa? Yo, pun aturaken. Coba bawa apa langsung? Langsung mawon. Langsung, oke. Ya, yo. Garajakan Banyuwangi, mangga. Dados. Oh! Mama Arya Sena, kanca-kanca PWKD, DKC KPK, SKFC, uga Sencaki, SKCK sedaya moderator. Yo. Gerajakan Banyuwangi raina bengi sing tau sepi lanang wadon kang nekani yang akan susah ati longgoreng pasir-pasirian sambur-samburian keretowan
Sirian ambi kandangan gendeng asli pianyu wangian sirian ambi kandangan gendeng asli pianyu wangian. Laras memang hebat luar biasa. Elak sing kendang elak nggih. Heeh. Sing kendang elak. Dandute barang lho. Lah iya ki mah Banyuwangenan campur koplo. Lah iya. Wes ketoke nggo umpamane ora ditenggani abahe. Iki sekarane nggo slak-slak ngono jane. Slak-slak piye? Sekaran saiki sing kondangan niku. Tak sogok. Tak sogok. Ha, slak-slak ngono. Enek ta kuwi? Desa kon ngonekne desa. Anyar. Kon ngonekne ta? Desa. Desa kene. Ayo, Gok. Sak sinten? Gogo jenenge ora. Asmane sinten? Mas Gogo. Ayo kok, sekarang apal ora Gogo iko? Apal? Yo, Dang. Oh, cokean ora apal. Dang, garingan. Kendang obluput. Tak sogok. Slak. Waduh. Welak jan. Heeh, kuwi lek ditak barengi karo beduk karo gamelan celeng ngono apik meneh. Wah, elak. Jogete, Dada, pisan kas ya. Balungane melu karo beduke melu. Ya. Ji, ro lu ya. Sogok. Slak. Ya. Waduh. Sip. Heeh, iki lah. Sip. Nanjake sing ndang ya, pisan kas. Lah terusan jenengan. Samboyo, Umi karo sapa Mayang, ayo. Nggih, ngangge slak-slak ngeten mawon. Serak neh iki lho, aku pengen lek ditabuhi karo lagu ki piye ngono lho, aku pengen krungu. Oh nggih. Lah niki burine mboten to? Lah mengke burine. Oh. Nggih. Burine khusus sing ces-ces. Ayo. Lah suarane con tribel tenan. Nggih. Pisan kas iki penutup sing gayeng tenan. Ces-ces apa Dilenggahi burine karo- ngentut.
dilenggahi karo Pak Eka ya kudu semangat kabeh kanca-kanca Ah, Dwijolaras. estu nggih. Semangat. Samboyo sing ngaturke sinten niku? Ya ya cah loro iki sih. Mbak Umi kalian Cek Mbak perawan-perawan iki. Umi. Lah, tak nonton Wah, ning iki iki lho, Samboyo Pakmu barang. Pakmu Ya. nggih nonton Pakmu Yang. Ndek wis melu edan karo Mimin Apri mambengi ya. Nggih, ya niki Yang. Umyang. Umi Mayang ngono. Umyang. Dadi Yang. Heeh, pokoke gaya-gaya dhewe siji gaya Ponorogonan, siji gaya Mbluronan. Nah. Nggih. Ya, coba nganggo selak-selak lho, Go. Kudu nganggo selak. Lara selak ora penak iki. Bisa selak-selak payah. Pengendange gogok dilawan. Selak-selak malah meleset jane kuwi. Nganggo selak pokoke. Ayo diaturake. Yo, pisan Kas. Oh, balik iki gek sowan. Nop, lagune napa niki? Manut lagune. Mambengi wis lewung, saiki ganti lali janjine ya kena. Garap Samboyo. Hah? Oh, gubuk asmara. Gubuk asmara njaluke. Oh iya. Mayang ngersake gubuk asmara. Mayang siap diselak-selak ning gubuk asmara. Nggih, langenan jenengan Mbah Abah Kirun. Gubuk asmara. Ya selak. Anu yang. Kok selak ki selak pripun lho. Yo, Go. Ayo Go, kerap sing gayeng. Ngarep karo ndak. Sik. Kowe kudu karo ndadi lho ya. Nah, kudu ndadi. Engko mangani kendang, mangani anu kowe. Kok dadi? Kowe masalah ndeke ditakokne pas nabuhi Pak Sarmadi kowe. Sing ngempul iku anu to, Mas Kako. Pengendang jenengan ngono ki Pak Eko. Nggih aku ya ngono. Favorit kowe ya an. Yo, kudu nganggo mendem. Anu apa? Ndadi. Dadi kok mendem. Sing nembang ya semangat Mbak Mayang. ya. Selak-selak. Ayo. Karo Mbak Umi. Kang. Ayo. Kok Umi Kang. Ayo. Ayo Go. Vokal banterke Mas Agus. Kapan selake iki? Sik teko. Sound system rada lirih mawon, Mas. Mixer kula, Mas. Sing ganti rusak aku ora ndek apa-apa wisan, Mas. Wah, CD mixer ketir-ketir. Ah iya no. Nang kene ganas tenan ya. Nggih ngeten niki Pak Petro kakange jenengan niki ngeten niki. Yen ra keras oh mboten marem niku. Wah, ora banter ngeselake ora marem aku. Ha iya. Sing penting ora gerok. Ayo to. Ora apa-apa semangat tak. Yo. Catetan sajroning ati jatan luntur saya marati aku kowe dadi garwa margane Ayo kaya apa, Ayo, bapak pengen roh bapak ayo.
kok wis muni penak lho. Urung dikapak-apakne kok penak lho. Yo, Umi sik. Karo ndaplang Mayang siap masuk. Jenenge kubek Halal ya, halal. Halal ya, mekruh. kubek kae miyen tak golere. Penak apa yang? Penake Oh, mekruh ajare. Penak ora penak ora. tanpa bentar tanpa klasa bata-bati ketaman asmara halo Halo juga. Kring. Ya. kubek kae nyi Mati aku. mati Aduh. piye Asuhan we. tumekas Astagfirullahaladzim. Aku tak ganti anak kurini ae nek ngono. Sing iso ces-ces. kae tak bisa payah manggih nganti kaketrina catatan sakjroning ati Iya yang terus yang. Jatan luntur saya marah ati aku kowe dadi garwa merga leren ning kubuk asmara Ayo. Yang dadi yang. Sip. Biasa. Ah, lanjutkan yang. Ayo, so tanggal 6 kudu ngono lho kowe, nganti ra ngono awas kowe. Tirosne haram. Eh? Tirosne haram. Sing karami malah penak biasane. Malah ngejak rusak ora. Piye Mas Gareng? Ayo, Ndereke Ndara, wingi Ndara Bratasena nembe kena anu truk alangan. alangan. Yen ra kleru kok njur
tengahe alas iki kok njur peteng dedet lelemengan cat katon cat ora sak jroning pedhut ingkang ireng mau kok ndara Bratasena ngalumpruk prasasat tanpa daya. Ya muga-muga engko Sang Dewi Prita utawa Sang Dewi Kunti gelem cawe-cawe mayungi pangestu tumrap anak kuwi mau. Iya, Tru.